Jatah kundi entar. Awan alon. Ono kok. Ya. Ayo. Tambah lagi. Gua warap. Ya ya. Hei. Yo. Ini. Ini sih. Malah. Kayak yang beno-beno malah ora wani. Ger. Iki kurang rame. Soale bos Ipin iki ora teko ning kene. Biasane yamene rak wis kumpul ning kene. Iki rak gur wong telu. Iya. Kurang siji bose urung teko. Bose goleki. Iki sajae kowe wis mabuk ya? Kurang seperapa iki? Kurang seperapat. Aku urung apa-apa nak urung ayo tambahne. Nek urung apa-apa golek isik e bos Ipin. Yo ngono. Ya. Jadi ngentak ni, taruh piye tahanan ini kok lanjut ke piye? Gula. Oh ngentak ya mene, yurung ngentak kok. Bos Ipin hadir. Rokok, rokok. Rokok ngentak. Oh, halo bos. Apa ini? Biasa bos. Biasa. Geng. Sajae ngantuk iki mambengi aku turu wengi pol. Kira wis mabuk. Bareng ngombe apa bareng tang turu, Bos? Turu aku malah ndak buka kok. Ya iki dadi wis ning kene. Ngombe sik. Gar seger nang awak. Sik ngombe sik. Mantap, Bos. Weger pol iki. Sip. Ramane sapa sih? Ayo. Iki mau acarane opo iki, Bos? Biasa kan. Biasane ya mene iki kan wis ngene iki, Bos. Bose lungguh ya lungguh atas lah. Iya. Ngantuk sih alatnya. Mambung ini nanti. Ini kelongsong corona ini bandara pemasukan plus kultura turu ya aku. Ayo iki piye iki penak iki piye. Pemasukan tak sing enak jero saya nipis. Ini cocok. Iya. Iya iki penak piye iki. Apa ngerampok kae ya apa jambret. Maduk aku bos, maduk. Malak ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis gampang nang jalan gede kono. Wah nek wong liwat ketok wong sugih. Tase saut. Heeh. Mlayu. Penting oleh duit. Nah, ya cocok iki blas gak ada pemasukan ning. Cocok. Siap. Di kultura turun ning omah. Wis duit saya sih kan saya ontek. Heeh. Kayak orang nek masukan. Ya wis penak iki mah. Ngono ae. Golek palakan kono. Heeh. Masuk. Kowe cocok ora we? Cocok ora, Bos? Cocok ora? Cocok. Cocok. Rolingan. Tambahi nek. Rolingan. Tangi turu ditambahi iki tambah. Enggak kuat aku. Jare kuat. Ora apa-apa ora mabuk. Pirang botol kowe mau. Minum iki wis ora pernah mabuk. Ecek. Kene, tambahi. Kurumben kaya ngono ne wis. Tambahi ringkas to, pos mono iki. Ayo. Terus e. Bentak ne sik engko gak langsung gedal. Oh iya, heeh. Ya. Mugel. Iki duit. Duit ya wis entek. Arek sik gak enek pemasukan. Ora ana pemasukan. Gak usum wabah-wabah apa corona apa corona iki. Usume corona iki. Corona kuwi. Iki lho. Dalan-dalan ya sepi, malam kono ya sepi. Kabeh kono ning omah. Berarti awake dhewe iki iso malak. Wah, aman banget iki. Dari dalan sepi, lare arep malak. Yo golek yo mang mongso to. Mesti enak tapi ora ramene ora kaya biasane, ngono. Jamane sak urunge iki. Piye iki, Cak? Masuk. Masuk. Yo, budalne lek masuk. Apa nih? Ya sik kok. Iya. Wis saiki budal ngono wae. Ayo. Golek pangan.
gelas kok mumet aku. Hati-hati, Bos. Dikek no, Bos. Sampeyan ke sorang rasane wong lanang iki tanggungane akeh. Eh ya kabar kanca-kancane ning ndi kono? Aku iki nek rasane anakku iki lho, Bu. Anake gini yo. Anake dhewe iki ya wis gede. Kanca-kancane iki lho wis dong. Wis dong ya anak. Yo kan bocah iku pengen ora seneng. Tari men ngono lho, Bu. Ya sampean kuwi sing nari ora apa aku. Ora nek ibuke kan akrab karo anak wedok, anak dhewe iki wedok-wedok. Nek karo bapak iku nek malah sungkan ora di ngomong nek karo bapak. Kan pripun sampe nang ngomong ngono lho. Dadi ampe anake ke gelem piye? Iya. Eh, ketok ya urung enak jodone ya, Bu. Wis kok ora pak aku. Tak gogen se wedang. Iya, lali. Wong kon gekne wedokan. Eh, wedang kok malah ora digoreng. Oma-oma seperti ini juga panggah aja kayak gini. Wih, piye jenengnya ini wih. Kamu ladan mana bojo, pedang kok separuh, kok jajah turan lu. Sampai lu, di tekoni orang yang ngutus miliki lakunya ini. Siapa sih ngerasnya wih? Sampai yang di tekoni sedina nanti. Iya. Bisa jawab. Kemule lo hasilnya apa? Ya, sepura nih bu, sejauh padu malah di rumah nih bocah-bocah. Anak Dewi ini gede ya bu ya. Ini mamanya ini anu rahasia. Ya, tapi anak ini kayak gimana? Makanya uwi, ini ngomong ya sudah tanda-tanda. Ini udah uwi tapi sekarang pak, ombe apa buat buang. Iya. Sampai lo pak, mudut weh. Terus mangguan kayak ngono. Orang leren-leren. Nah orang rokok iya ngantuk lagi. Orang masalah rokok patuk gitu. Pedus baik. Pedus kan? Orang rokok iya waktu. Pada pedus. Baik lah. Anakmu jadi mana? Iya sen. Duh. Is. Nah. Sini. Nah ini dok. Ini. Ini kok ini? Ya sopo orang tinggal ayam mana? Tinggi itu cak mulu-mulu kecil. Nah itu nopo toh pak. Iki lho dok. Karo ibumu itu. Iki bicara sono. Piye Pak, ditarik. Lah malas ngomong to, Bu. Anak wedok iki karo ibune. Ngono. Wong loro. Iya. Enten masalah nopo? Lho, Dok, Pakmu lho. Kuwi lho, kowe ngore semono, kok yo urung rapi-rapi, delon kancane sang godonan. Piye? Wes. Rendah beri pun aku mau ditarik dia. Ngomong kamu emang sering sampai kok. Ini ya. Ya pasan nek mulang ngaji belajar ngaji wi. Neng uripmu masa depannya ya kudu kok pikir. Tah lo iki. Ya toh? Masa wis gede iki. Pacar ancaman ya wis do omah-omah. Wis enak sing dia. Ngono, bapak iki selak pengen ngomong putu, ngono. Dadi masa anak wedok wis gede-gede. Ya aku percaya nek jodoh kuwi pastine sama Gusti Allah. Mbok menawa wong sing gede ya usaha. Ngomong ta, Bu? Ya sampeyan iki ngomong sing. Wis aku malah kaya radio aku. Dek, karo anu lho. Don tonggo-tonggo ne bodo nyawer. Dikira ora payu dhe anak wedok gede-gede. Usah. Ngene, Dok. Ya karo ndonga,
Muka-muka ini nggak ngeliat gitu. Masa orang tua sih harus goleke. Gulek dewe, Pak. Bapak kan ngomongin demen ngomongin. Berusaha sambil berdoa jaluk jodoh karo Gusti Allah. Mas tangane salat apa kek Bu? Assalamualaikum. Ayo. Ayo. Ora, wis, wis, wis. A few inches later. Dino iki mau sial banget to, Bos. Lah aku yo tak ngetuke ora roh ketoke. Agek budal kok entek tak omake. Ora ora om sampean, Bos. Yo urung bare tangi turu tak ombeni ning kono kae mang piye to. Ger ger. Loh. Apa ketoke wong liwat? Yo katae. Cekat, A few moments later. Ini mangsa, bos. Ayo. Sikat, ayo. Ayo. Cek. Mandek. Tok nih. Edan. Dan bro, jumpa. Waduh mesti sini wakeh. Hah? Cok. Garis song. Gua. Nah. Dan, gas. Bagus. Yo.
piye nasib iki. Yo, arek yo song terus piye iki. Ayo. A few moments later. Bocah-bocah iki jane nyanti lho. Mane jarene nang nyambet gawe jepret. Kaya cuma urung daane tak golek ikan mangke nyanti yo kira-kira iki. Yesus, tak enteni nang posko ae. Bocah ndak pasti. Aku bocah. Iki aku entuk hasil tenan. Bapak iki tasnya gede ini HP ini, ini duitnya wah, ini kok bosku ya seneng tenan ini wah, gak kongkit-kongkit di sini wah, bener ya tak bawahnya nanggungnya bos bogo bos iya, iya aku bocah Bos. Ini nyapo. Oleh ora kowe. Kursuyak suyuk. Kene. Lah tak go popo yang piye nek njambret mang. Hasil ora? Ora hasil, Bos. Nek nyapo. Untung iki. Ngene lho. Nek pas nyambet gawe iki aja ngombe iki akeh-akehno. Mlaku tok iki. Akhire ya kaya ngono gak duwe hasil. Sempoyongan pemerah njambret. Kilo ino. Ono apa? Gati kowe sing sobek iki awakmu iku. Carane iki lho, pusing aku sampean. Sobek. Mangkane arep mangkat iku adus dhisik. Aku wis leren kok. Lha malah ngombin wis adus ramah dinci. Dinci nyatane mangan. Iya to. Ning kaya lalah ora entuk iki, ora entuk adus. Piye iki? Ngene iki carane. Ngene ya, Bos? Nggih. Dan ini wayahe wis amene, jeng. Sajake iki ya wis wayahe wong leren. Heeh. Mula awake dhewe mulih nyanggoe dhewe-dhewe dhisik, lha engko kuwi bangsane HP, kabeh kuwi didol. Sik, sapa sing ngedol iki arepan? Wis wong loro ae. Ya wis imen karo yo bagianmu. Ora apa-apa to. Percaya. Percaya wis to. Tak imbali kok ning kene. Mosore digon nanggone bos ngono wae ya. Iya. Ning kene neh yo. Iya. Ya wis ngene, saya bener sih. Wis kok kuwi har. Adik-adik ayo ndang do masuk. TPA ini dimulai. Ayo masuk yuk. Mereka. Ayo ndang do mlebu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho, ini kancane kok mek sak mene? Gak masuk, Bu. Lah gak diajak to? Gak diambil. Dolanan, Bu. Dolanan ae. Oke. Wis langsung buka, sik wingi teko ndi ya ning ngaji. Kene lho. Piye to? Padha nganggo dhewe-dhewe. Kene lho. Iki piye-piye to? Piye to? Padha yoyo anae. Iki bukune sapa? Niku lho. Lha terus nggone sampean? Lha piye TPA kok gak nggowo? Ora tuku to. Ya omong mboke kon ngokne buku. Ya dadah arto. Ki utang sene tuku prapo. Bismillah dulu bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim.
Dibaca sendiri-sendiri atau bareng-bareng? Bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Sa Sya Sa A Sya Sa Sya Sya Z Ta Sya. Hehehehehe. Iya dong anci kok oyo-oyo aneh si an. Ayo si Dum, sing penak. Sikit tengah mana to, jor putih karo konco. Ayo, dibaca wong loro. Ayo berdua, berdua. Iya si oyo oyo. Ayo jang loro. Kok tak aku mentak kono pel masjid. Mboten saged ngaji, Bu. Mulane melu TPA ki ben iso ngaji. Ndang ayo dibaca. Dari awal. Yo, kita awal mulai yo kita akhir. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Piye sih tak ngomong kasih tak menang. Ayo nih rakne sing sini. Sa. Sya. Sa. Ayo sampundi. Piye tak kon tak mau nyapu latar lho. Nggih Bu. Ayo Bereni, Kak bareng-bareng. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Sa Sya Sa A Sya Sa Sya Sya Z Ta Sya Sya Z Ta Da Ro Weh Masuk Jan Poh Da Sya Ta Ci Apa tadi udah ngecek? Apa bos? Mau sak masuk ya bos? Lah kaya lo mau masuk pol Weh aku terpesona melihat patut raya aku lagi. Wah masuk bos. Masuk Iku kok. Lah mesti dhewe dicucu. Urung duwe malah ora masalah. Terus carane kerja iki kepiye? Carane nyambut gawe awake dhewe terus ngurusi cewek terus. Apa-apa iki rembug apa bodoan kok meneng-meneng ngono iki. Aku ra tau rembug apa. Wah, bos. Ngene lho, Mas. Ini tahanan koyo ngene. Terus bos iki nak terus ngurusi cewek ngene iki terus anak buah ya apa itu? Sekto, aku ini urung oleh cewek kayak aku ketika melihat neng kono mang aku terpesona langsung kan. Hatiku lo, tuk lo aku langsung kan. Jadi ya, jadi ya getaran sih. Getaran banget. Pol getaran nih gimana? Masuk tenan nih. Cocok kalau gitu. Se. Iya bos. Kayak anak esopo. Budong ngerti gue lagi. Orang sengdi lo bos. Sengdi. Kayak lo. Kan sama nakai. Sengki mau udung. Malah, gue tuh. Punya anaknya Pak Mun kono, anaknya Pak Mun. Iya, anaknya Pak Mun. Aku ngerti, Pak Imun kini. Pak Imun itu dulu. Tenang, aku yang mau. Siap, bos. Siap. Ayo, di Pak Rani. Ayo, siap, bos. Ayo, Pak Rani. Wah, berani. Ajine wis ya, dilanjutne sesuk. Lagi maca Al-Fatihah bareng-bareng terus bareng-bareng. Yo, dipimpin, Berfa. Amin. Yo, saya ini mulai hati-hati ya, jumlayang. Mulai yang main, kok malah dolan sama tonggo. Ibu. Yo, sedang, kita sebaik. Berat lah, berat. Iki kok nak ngantek bos iku kok ngantek seneng karo cewek kuwi. Akhire awake dhewe terlantar. Ora iso gelem. Ya jelas wae. Jelas awake dhewe terlantar. Mm-hmm. Tapi satu-satunya jalan awake dhewe iki ngadeg dhewe nek dheke tetep nekat. Oh ngono. Iya. Mesti anger iki kok nak bos iku ngantek rabi karo cah iki mesti pikirane balik. Balik. Balik mesti. Kudune awake dhewe aja balik.
kudu atek dhewe. Lanjut, awake dhewe. Cocok. Lah arep golek pangan kok ngendi? Heeh. Saiki ganteng bos nang gone Pak Imun, awake dhewe piye? Apa ngikuti melu rono sik apa yes. Nanti? Awake dhewe mulih sik ae. Mulih. Ya rono. Ya wis, karo hari wis ben cara apa. Ayo mulih. Laluan. Apa laras pergi kiane Eka, Pak? Apa laras pergi kiane Eka? Wah, sana sana. Kamu di? Acara masjid. Oh, acara masjid. Malah handphone. Gane pergi tak? Gane pergi tak? Tapi. Iku balik ni. Kuat. Insyaallah aku lek sampean iso nrimo aku apa enek iki aku akan berubah menjadi
yang lebih baik lagi untuk kita ke depannya. Dan iya, DEK. Yo, nek aku ki manut sampean Mas, sampean iso ngubah sikap sampean. Yo, cuma dene koyo ngene, lha Pak Buko pe yo mulai lek anake wedok oleh bojo trima. Yo sampean kudune iso ngubah sikap sampean, terus yo kanca-kancanmu aja karo wong koyo ngene. Dene sampean iso berubah yo aku no ora masalah, sing penting sampean iso yakinke wong tuaku. Iya Dika, insya Allah mulai detik ini, waktu ini aku tak ubah kabeh sifatku, kocok-kocok udulan megaknya hatiku ini kayak wis seneng tenang sampean kayak pomo aku berubah ngono sampean gak nerimo kok. Iya, sampean berubah ya tenang ya, aku gak masalah. Amin ya Allah, tenanan? Oke Mas. Tenanan? Oke. Yes, yes, amin ya Allah. Ya wis nek aku pamit sih yo ngabari bolo-boloku aku. Ya wis, heeh, apa sih aku? Oh. Santai-santai. Siap, siap, siap. A few moments later. Wow, Pak. Kamu gitu, Pak. Ya iki lho, Dok. Kenapa aku malah kok ayo? Kenapa aku nak ketinggalan rokok kayak karo kopi? Ora iso. Anu lho, Bu. Kalau kita ke Sanjang. Apa dah? Apa penting ni? Apa ni aku pengen jadi terus pikiran jenengan. Kalau kita sampun asal. Nah ni. Jodoh maksudnya? Iya dok. Jadi main jenengan setuju. Oh lah, nenek tu jas. Alhamdulillah. Sehat. Kita yang nanti bapa arjumu, art keturutan ini kelakon. Cik Sopo. Siapa dong? Mas Arifin. Arifin? Arifin putra ini Pak. Siapa ini? Karyo Mas Sopo. Pak Karyo, wih. Wah, udah masuk wih. Ya cocok nanti. Cocok. Mas Niko. Tuh. Ya terus? Nanti. Niko lo, Mas Arifin. Seng Kolomben tahu teriki. Ini boleh ya pakmu? Oke. Arifin, gitu lagi? Sampean mau pernah ngerti aku ya orang, anu aku, suara apa lah? Aku mau pernah ngerti. Eh, bacanya nyambut gaya apa? Kolomben dia preman. Dadah. Preman? Duh, duh. Dikit lagi. Aduh, gue panggung dulu. Gue aja nih. Hari sok preman lo. Nah itu bujuk preman ke siang di pano apa tuh duk duk. Dia mereka pasti pakani waktu yang preman minggu. Iya, yang menunggu. Ya. Di bujuk loh pak. Gimana preman ke piye? Tuas bapak gimana semua. Tak kira kira anak gue itu. Iki oleh jodoh wong sing kae makan. Jebul malah pariman. Nah, piye nang ngene iki engko? Preman lho, sing dipangan ki opo? Lah iya lho. Ini namanya yang kan bisa berubah atau apa? Kalau nggak ya tapi mana? Enak berubah, kena orang. Kita harus apa? Saja yang hanya lek berubah ya bu. Nah, preman itu patutnya megawe penak oleh. Kita hanya ke rumah laki terus dalam loh mek. Ini sih tak khawatir nih lah. Besok barang oleh sama Ren terus dia loh. Mas Arif kalau sanjang pun jadi berubah tanggung. Berubah jar pentung ini kindo. Kok nais bare. Masuk umat meneh lho. Kaya masalah kali kan yo. Ya Bu ya. Lah iya lho Pak. Lah iya dadi apa ngono ya. Iya pun jenengan teng kula mawon bau Mas Arifin sanjang teng kula nek pengen kula teng mriki. Iki iki mung kadrene. Iya, ya wis ben. Wis ana tak tumbune. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo monggo. Monggo Mas. Aduh, sopan datang ini. Pak, ini. Pak, sinarak. Pak, sinarak. Dengan? Kalau kami ini Miftahul Arifin. Miftahul Arifin. Dalamnya? Kalau dalamnya Ponorogo. Waduh. Oh, ya.
bener kok. Nggih, kula Mbak kula ya bener kok. Oh nggih, ngeresan. Lupa iki ya. Mriki lho Pak, masalah iki sing kula sanjeni ra. Hah? Nggih. Mriki. Mas. Mas Arifin. Ya iki. Nggih. Kan wis guru dhewe ta ya. Nek si Arifin ke iki. Terus tur pamben. Kersane niku kok jenengan. Dolan iki. Kayaknya misalnya lu akan pulau sepindah ke pulau di silaturahmi Pak Bu, tapi ngalih pun pulau nih semenjak ketemu Mbak Eka ataupun Bu Eka, arti pulau kaos ayem, tentrem, asrep, kayak pulau badi tak bojo, yang panas itu nih pun bapak dan ibu mungkin-mungkin panjenengan restoni. Oke. Niki wis jelas. Ya Bu, wis jelas ta iki ya? Lah matur iki. Kenten iki Mas. Yen pangapunten kula niku wong tuane. Dadi nek jenengan niki sak wis ketemu karo EK. Nggih. Wis ratuane gamblang-gamblange. Nek sing kok lakoni sak urunge iki salah. Keliru. Terus iki insap apa ngono ta? Iya. Ngene Mas. Silaturahmi tak sampo alhamdulillah. Ning nek masalah lek are mepek bojo anak wedok. Iki kok ora cukup karo bapake, ora cukup karo ibuke, ora cukup karo bocah bersama-sama. Nah, mungkin jodohnya anak wedok ya iki ya Bu ya. Ini sih ya malah piye meneh. Iki wong tuwa. Sing lakoni piye? Nek sing lakoni wis bapak ibu ini ya Kristal ini, aku oke. Ya tapi, mau sih mulai-mulai naik yang lebih. Sudah pas, aku harus yang benar-benar tenang lagi. Siap jago anak EDW. Dan Neng, ada syaratnya. Enak dulu syaratnya. Iji, jenengan kudu berubah, benar-benar berubah tadi kong sing ngapik nang dan bisa membina nang. Insya Allah. Iji, ya, oke. Sing loro bapak orang di HP itu kok nggak apa sih pak dulu ah pak ini kok tugas nih wah kok jajar HP kok menang itu pak nih lebu kita kan mulai malah aku ke HP nanya sopo oke pak Estoni pun gue ya tenang ya dok apa kamu ya seneng tenang pak ayo seneng gue nek yus dia menesan aku juga seneng pak yus monggo pripun niku? Pripun mriku lho, Bu. Iki sing ngurusi aku karo awakmu kok. Pripun mriku ya pikir bareng-bareng, Bu. Ngono ya. Yen bosku iki wis insaf tenan. Iki guru karek aku antarane karo sobrah Imin. Piye iki amre aku karo Imin sobrah iki iso golek duit terus sing kerjaan sing penak ora rekoso ngasih lo ke dan kalau yang mau aku bakal nyampe base camp nemoni Tarmin kejadian ini bakal tak kandak ini kalau Tarmin nah iya bosnya saat ini kabar-kabarnya mau terus gur kare wong lori aku taruh ini terus nasibku harus nasib penok piye tak tunggu-tunggu ini ya randang-randang teko gue harap ngabarnya piye kelanjutan ini grup ini apa diterusnya apa yang melu insap sisan wong ini yang ini ya ora teko-teko Bar lah kowe ngono. Suwe. Yo kowe tak tunggu tak mang. Ini lho, Bra. Piye? Aku ngajak ketemuan ono kene iki. Gawat banget iki. Piye kok iso? Gawat banget kanggone aku kalau kowe. Saiki piye anggone golek pangan yen kaya mengene iki? Sebab bos Imin saiki wis insap tenan. Soale
ya itu ngerti cewek sih jenenge Ika kae, Dek Semono kae. Lamar nang gone wong tuane Pak Imun-Imun kuwi. Ditompo nanging syaraté kuwi. Bos iki kudu insaf sak teruse. Lah malah saiki wis wonge wis nganggo peci. Sabane nggon masjid malah dadi guru TPA pisan iki. Lah terus piye iki karepe? Awake dhewe piye awake dhewe? Iki hira iki saiki nyan. Wis suwi awake dhewe ya ora petok. Iki sing dadi anu meneh. Soale hira nalika bos iki kepengen anake Pak Imun iki mau, hirane ketoke ya ngira-ngira karo adine. Malah ngira adine. Ngira adine pisan. Iki piye geng? Kok rasane aku iki? Lho, bener. Beneran, Ran? Beneran, beneran. Ngene. Iki antarane aku karo iki bos iki lak wis malik. Pak iki. Yo. Nah, generasi penerusé awake dhewe iki sapa pemimpinnya? Dene aku panggah manut bos e. Kowe. Yo. Dadi kowe. Kowe saiki manut bos e berarti kowe ngiri-iri adike. Iya, genah to. Masalahe yo masuk. Sak iki. Piye saiki? Iki kabeh pikirane bos lan pikirane si Hera wis malik kabeh. Iki gara-gara wong loro. Heeh. Piye penake? Apa diteruske apa awake dhewe ya wis kudu insap? Nek diterusna awake dhewe ora nduwe bolo. Ya, bener iki. Wis am. Gerak-gerak aku karo kowe. Golek bolo antarané aku karo kowe upama enek apa-apa. Ketok ya wis ora kuat di badani. Awake dhewe. Mending kuwi penak melu bose ae, bose tobat. Lah terus melu bose? Bose entuk bojo kowe entuk. Lah aku karo taruh aku piye? Golek dhewe. Lah aku terus piye? Golek dhewe. Berarti iki judule preman golek bojo. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi. Hai semuanya. Kami dari Kampung Gedrung Kamarutra Wonogiri. Dan kami dari KPM Industri Ponorogo sukses. Jangan lupa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terutama saya ucapkan banyak terima kasih kepada Kampung Ludruk yang telah memberikan kami kesempatan untuk bisa syuting bareng dalam pembuatan filmnya. Semoga film ini benar-benar membawa keberkahan bagi kita semuanya. Kami dari mahasiswa Insul Ponorogo juga mengucapkan banyak terima kasih atas apa yang diberikan kepada kami semuanya. Baik apapun, semoga kita semuanya sukses. KKN Insuri ataupun KPM Insuri 2020 sukses. Terima kasih. Cukup itu yang perlu saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.